Iya Masir. Wis mari kabeh kok kerjaanku Yuan. Tangi Tro, malah turun neh. Ngabuburit yo, Tro, nggo sore. Wah, ayo Masir. Seru iki kayane. Nah, engko nek ngabuburit menisan dhewe ndelok cewek-cewek sing ayu terunduk-unduk lho. Masir. Lambemu lho. Basing banget ambune. Gidal tok. Sepurane oh Masir. Maaf. Awakmu ngelokno aku ya, Tro? Wis sepurane to Masir. Ujug-ujug ra sengaja. Lambeku ngomong ngono, lek mari mambu sing bedhek-bedhek ngono kuwi spontan. Wino, Tro. Memangnya mang sahur mangan batang apa Masir? Astagfirullah. Oh, malah ngenyek awakmu iki, Tro. Masir, sepurane mama Masir. Allah, lambeku rada nakal iki Masir. Wong poso ki ora ngono juga kelakuane, Tro. Ngomong sembarangan. Kuwi ngono ngentahi, Tro. Ngentahi nang wong liya. Kaya wis pener wae iki, Tro. Iya Masir. Sepurane to Masir. Lambeku malah seneng ngomong jujur niki. Wis kelekmu ya mabuk kewecut pisan. Wis lah. Males aku karo awakmu, Tro. Wis, aku arep ngalih wae lah. Tro. Masir. Yo. Masir, aja nesu to Masir. Mbuh, Tro, karepmu. Masir. Ya ijo nesu ngono to Masir. Lambe iki rasa dijogo ya lek ngomong jujur ki, Jar wis goto. Mlinthi ram. Pepeh mangan sahur enak. Kamu kelahir. Apa raimu? Ngelek ram isuk-isuk ngene iki. Iki tambah bosdan maneh. Malah ngelokne isuk-isuk. Padha ae awakmu ki karo Gotro. Lah. Sak penake dhewe awakmu lho. Madham-madhakno aku karo CS iki lho. Lah emange Gotro lapo ta, Hir? Gotro bosdan. Mosok teko-teko aku malah dilokne mambu gidal lah, sing mambu kelek lah. Si Gotro ngomong ngono, Hir? Iya bosdan, tenan. Rambijo aku. Astagfirullahaladzim. Jangan kebangetan Gotro kuwi, Hir. Lah iya to bosdan. Endi eneki aku mambu gidal iki? Iya sih. Tapi awakmu yang mambu gidal ya, Mas Hir? Lho, lak tenan to bosdan. Awakmu iki padha ae karo Gotro. Ya sepurane lho, Hir. Aku ora duwe niatan ngomong lek awakmu mambu. Lah iki ujug-ujug lho. Awakmu ngomong yoan, karo dene lho si Gotro yo salah. Awakmu gak mambu gidal tok. Tapi yo bener, Hir. Lho, lak yo tenan to. Atrahe awakmu padha ae karo Gotro, bos. Ra iso njaga perasaane wong blas, jan kebacut. Kemlinthi kabeh. Ya maaf ya Mas Tahir. Tapi kalamu ya mambu ya Mas Hir. Cuh, kebangetan tenan nih sampean mentang-mentang sugih, sahure mangan enak, kemlinthi pol. Lah, maaf Hir. Maaf. Lah piye nah? Lah wong atrah mambu ya. Wes, mbuh. Males aku, bosdan kuwi lemu, ambune kecut. Kacel aku. Loh. Malah purek lu asih tok iki.
iki mesti gara-gara gotro iki. Enek kelakuanmu poso barang kok. Yang kancane dhewe lho. Dilokno mambu. Tapi iya ya. Atrah mambu. Ih, Angel. Bah, kok malah wayu saiki? Kayak punya ya. Mari tekan di. Iki lho, Tro. Aku mari teko musala. Mari salat sunah 38 rakaat. Biasalah, aku kena arep hijrah, Tro. Eleh, ora percaya aku. Jel. Wong awakmu taun wingi ya kaya ngono ae. Astagfirullah. Hehe, ora apa-apa, Tro. Lek awakmu ora percaya karo aku. Jel, aku arep tekon iki. Takon apa, Tro? Lek wayah bulan puasa ngomong jujur oleh pahala kan ya, Jel? Bagaimana? Saudara Gotro. Jadi ngene lho, Jel. Lek wayah bulan puasa ngomong jujur lah ya oleh pahala to. Lek perkara kuwi ya ora usah ditakokne meneh, Tro. Yo jelas wis oleh pahala to, Tro. Ibarat iki awakmu oleh ganjaran pahala teko kejujuranmu. Wajib dipertahankan kuwi, Tro. Oh, ngono ya, Jel. Iya, Tro. Ibaratnya iki istilah kata teko bahasa korbogil kuwi lho. Icicut lho. Jarang wong jaman saiki duwe kepribadian ning ngono kuwi. Oh, ngono ya. Peh. Alhamdulillah lek ngono. Iya, Tro. Ya wis ya, Tro. Aku arep tadarus 30 juz nang masjid sebelah kono lho, Tro. Oh iya. Terus aku arep sedekah pisan mari tadarus. Wassalamualaikum, Tro. Ilih, prakatak. Aku ya, Tro. Hidang iki piye? Wis purane to, Masir. Ujuk-ujuk rasa ngojo, lambeku ngono ndak kasah. Masir. Bah. Yo ngono salah. Wong poso ki ora ngono juga kelakuane, Tro. Ngomong sembarangan. Ngentai iki kuwi ngono. Ngentai. Iya ya, Masir. Wis purane to, Masir. Bah. Lambeku opo iki? Iya sih. Tapi awakmu yo mambu. Kelakuane. Mas poso-posoan itu. Gak ketok ya. Sik langi neh, gak enak. Oh, alah. Kamu aja. Nggih, Bos. Kak.